Pegelek mlaku-mlaku terus ayo dulinan po. Iya ayo. Dulinan apa tapi Mbak? Mbok arek mek wong telu ngene. Lho yo arek nyusul arek-arek lho. Ya wis ayo. Ayo, ya wis Ayo disusun. Nak kandhane. Aku ku asine kepengin dolen, tapi masalahnya makku ki ning omah. Kak Dan aku iki ngerti. Tapi awak dhewe mek wong loro, terus ya opo? Sik. Koyokane mari kilek sedo sih, makku ku jarine katene arisan. Arisan ki piro suwe sih? Sak jam paling. Terus awak dhewe kate mlayu. Iya kan. Iya, masuk gak suwe sih arisan iku guru iki nih mulai. Terus mosok wong loro tok. Liyane ya opo? Ya kok diceluk ae. Ya wis lah ngenteni makmu berdua sih. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa, Mbak? Urek. Waduh, betulan. Ayo dolanan. Aku wis bosen nang menenda iki. Ayo. Iku ae dulinan nang lapangan ae ya apa? Iya, ayo. Nang lapangan. Ayo. Rek, makku jeneng omah. Kalau metu mbek mak nenda ket mangi. Sini tanah. Tang ae sik ayo. Ayo metu aja jajan ae. Iya. Mari mak urek terus sik. Nena jam belakang ae mangke arisan. Nggih. Mak wis budal ayo. Ayo. Waduh rek gantian ta rek gak cukup iki lho. Wis mangkene cocok. Iya wis nang kene ae adem. Dulinan apa enake? Ya wis tutup lapangan iki rek. Iya. Apa ya? Wae lho, demai. Ayo lho. Nunggu sik ya wis pegel ya. Apa? Oh ya iku ae, mentukno jangan dhisik ae. Ayo sri gendem jare. Lah ya sri gendem. Ya Iya, wis sri iya. gendem. Uru ono aku dulinane aku gak ero. Dulinane pokoke kotak posan. Kotak posan cilik. Di tanganmu. Jeneng kewan ya. Ya wis gak apa-apa Ya wis. wis kewan. Kotak pos Durung diisi, ayo diisi karo jeneng kewan. Mbak Uu njaluk huruf apa? K. Mbak Uu njaluk huruf K. Suwe-suwe dadi keblek. Keblek. Ya. Ayo metu neng tadi keblek. Keblek ngale. Teko keblek berarti iki ya. Apik rek. Mela. Ayo, kotak pos nih. Yo. Yo. Kotak Pos durung diisi, ayo diisi karo jeneng kewan. Mbak Uu njaluk huruf apa? M mentok. Mbak Uu Jaluk huruf M M suwe-suwe dadi mentok. Mentok dhewe. Iki sing kari-kari ta sing dadi. Iya. Aduh kuwatir aku. Wow. Iku teko sapa mau? Ayo aku ya. Kotak Pos durung diisi, ayo diisi karo jeneng kewan. Mbak Uu njaluk huruf apa? P. S wedhus ae lho. Ya wis wedhus. Aku ya. Iya. Mbak Uu njaluk huruf W. Suwe-suwe dadi wedhus. Aku meleh kono. Wedhus. Awakmu meleh kono ya, Mel ya. Oh iya ta. Ngene berarti saiki. Iya, ngene. Ayo. Cirolu kotak pos durung diisi. Ayo diisi karo jeneng kewan. Mbak Uu njaluk huruf apa? Ya. Aku njaluk huruf P. PT. PT. Mbak Uu njaluk huruf P lama suwe-suwe dadi PT. Apa sing dadi?
Apa jeneng? Gak ikhlas aku. Keblak. Apa Kenalno jenengku Mentok. Oke. Ayo ditutupi mripate. Biasa ngintipan iki. Karek aku wedi timbilen nek ngene. Mek ketok mek iki piro? Siji Iki lho. Awur. merah. Wis ya diputer ya. Oh aku lali ya jenenge. Gundul gundul pacul cul gembelengan nyunggi nyunggi wakul kul gembelengan wakul glimpang segone dadi sak latar wakul glimpang segone dadi sak latar. Aduh. Sopo ya jenenge iki lali aku. Wedhus. Wedhus. Kena. Radare berarti idek nang aku Mbak Afifa. Jangan radar. Dek berarti wis koyo mak senja. Dilolor telu. Gundul gundul pacul cul gembelengan Nyunggi nyunggi wakul kul gembelengan wakul glimpang segone dadi sak latar. Wakul glimpang segone dadi sak latar. Yo. Sapa iki? Keblok. Ya keblok ya iki. Salah. Berarti terus iki puter. Muten maneh. Kemana ya Allah? Bener aja ngono ya. Mama. Gondol pacul Gembelengan. nyunggi nyunggi wakul kul gembelengan. Wakul glimpang segone dadi sak latar. Aku koyo krungu suarane pitik. Pitik. Aja mlayu lo ya. Hmm. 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 Layu mau ada. Sapa iki? Mburi sik mburi sapa iki? Aku gak apal. Bebek iku apa? Mentok. Mentok. Ndak iku ndak sana. Sampingnya buku. Gundul gundul pacul cul gembelengan nyunggi nyunggi wakul kul gembelengan wakul glimpang segone dadi sak latar wakul glimpang segone dadi sak latar. Ya hanya sing gede aku tok. Aku panjat ono pitik. Gundul gundul pacul cul gembelengan nyunggi nyunggi wakul kul gembelengan wakul
sekone dadi sak latar. Bakul glipang. Nang kono aku mendengar suara-suara. Kok kotor ya, Pak? Mau topi. Iki geger iki. Wah, iki sing nyekel aku mau. Sapa ya jenenge? Sapa ya? Apa sih aku? Ete. Salah. Baleni. Baleni. Dol pacel-cel kemlelengan. Yungi bakul kemlelengan. Bakul glipang sekane Kane dadi kan sak rantang. Nek mburiku Mbak Nenda. Nang direk. Nang di ojo ditinggal. Guyu aku cek krungu suarane. Mbak Mel. Pitik, pitik, pitik mandi. Ah. Lho tutuk kono kok aku tutuk kene. Pitik, pitik. Ya aku rito. Nah, iki pitik. Iki pitik. Iki pitik. Akhirnya dengan bantuan suara. Ciri ya pitik. Apa ciri ya pitik? Iki kudune. Aku sapa? Awakmu mentok ta? Yo. Mbak bisa wedhus, Mbak Nenda apa? Oh ya keblek iku pitik wis. Apa iku? Mbak Nadira pitik. Kembelengan, nyunggi-nyunggi wakul kembelengan, wakul ngelimpang sekone dadi sak latar.
gak krungu suarane rek. Sengaja. Aja pindah lah. Ya Allah,